Ah, jumeneng tuh. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei, ha. Sawana. Sowan Mas Surat. Atur uluk salam rawipun para tamu. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng lelenggan kanthi sakeca sinambi midhangetaken campur sari Ananta musik Traba. Saking pundi Mas? Kaliyoso. Kaliyoso. Nggih. Gandeng bengi iki sliramu kok sarimbit karo Pak Tohari. Pak Tohari. Coba semaket kalih Bapak. Oh, nggih, ingkang menika. Niki Bapak. kula salim nggih. Lah nggih, wong nggih tasih badan iki lak ya salim nggih. Bapak. Nggih, nyaket Pak Tohari. Salim, wilujeng dalu. Alhamdulillah. Nggih. Nggih panci mengkaten adaanipun nak campur sarinan ki nggih ngeten niku Pak. Nggih. Pak Tohari ngersake lagu napa niki? Kangge jampi saya Pak Di monggo. Langsung angkleng, oje, alhamdulillah matur sembah nuwun. Pak Di matur sembah nuwun. Matur nuwun, Masya Allah Mas, gur salim 200.000 lho Mas, berkah barokah Pak Tohari. Langsung diaturake. Angkleng, yo. Kepareng derek jumeneng. Jumeneng nggih Pak, monggo. Mbah Paimin, monggo. Monggo Mbah Paimin kalih sinten? Sukune pun mantun to. Lah yo wis dikai vitamin Yuina ki ya kudune langsung mari. Monggo. Yo. Angkleng, monggo Mbah Paimin. Pinarak mriki, Mbah. Ayo. Monggo Pak. Monggo, Mbah. Pinarak. Ayo Mas. Ayo, Dik. Iki piye? Ayo. Mas. Iki piye? Jolali lho Mas kowe. Jolali karo bojone. Ayo. Mane trek gandeng nggo mama tebu nek radi jereng ra iso mlebu ayo Mas Ayo. iki piye ayo Mas iki piye jalani lho Mas kowe jalali karo sindene Ayo. mane
timun diiris-iris ngalamun ra wis kaya ngene rasane nangka kurang legi tambahi kula kaya ngene wong nandang tresno rina wengi katoning mata mani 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 jare iru-iru Angkleng dawuh Angkleng. saking Pak Tohari. Gandrung. Wong yen lagi Gandrung ra peduli mledos sing gunung. Wong yen lagi mlentung. Ngenten Oh ya, Mbah? nggih, langsung Pak. Langsung ayo gandrung. Lah nggih. Kepareng duet nggih, Mbah? Monggo. Oke. Nggih. Nek mbok celak-celuk itu erat. Niki kalian Pak sinten niki? Kamandanu. Pak Kamandalu. Anggota grup Tutur Tinular. Elok tenan nih Pak. Kamandanu. Pak Kamandalu saking pundi? Burubukan. Mbak. Kok dadi? Jenengan iki nek dadi kamandanu Oh, mboten lah, patut. lah, Patute dadi tong bajil. Ije dhuwur aku ya, Jo. Za. Dirungokke tenanan barang kok Ya kamandanu. Angel aku. Mene bojone ayu nek Kamandanu ki. Aje. Jenengan bojone ayu mboten? Mantili. Jenengan ayu mboten? Oh iya ding. Blok yo erat. Ayo gandrung, gandrung. Nah. Mbok celak-celuk wis mari. Mbah Paimin Kamandalu niki nggih. Yen lagi gandrung ra peduli mledosiku. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang. Sopo? Mestine ana sing duwe. Ananda. Jengkel warna Buddha Hadi Wadai Jika bersangkar Risa Audio Wong yen lagi gandrung ra peduli. Salim. Salim. Laje matur sembah nuwun Pak Kamandalu. Kamandanu. Grup Tutur Tinular jenje. Matur nuwun wah jan hebat. Ya. Kalau Minak wau jinggo Pak De. Lah. sawanipun Ki Kamandanu ingkang sampun kepareng aturaken lelagon gandrung sareng kadang-kadang Ananta Musik Trabas Sangkara Audio Duta HD Mondokan. Dik Delia.